Dintel. Ya asu kirek tantel, Mbah. Jadi hari ini podo gak ning wae guys, Om Toyo piket ning Bluro. Salwa yo ning Bluro. Salwa ning Bluro acara apa emang sik apa? Dek iki koyo seminar. Aku lho kok jenenge konten kreator. Ngono kuwi lho dek koyo yo kan dhewenane kan literasi to. Kuwi kan lomba ngono lho lomba terus SMP sambung iku juara pira gak roh terus kuwi ndek iki mangki sing didaftarno namane mbiyen kan Olive karo DE terus DE iki diangkut ning Bluro karo gurune. Lah kuwi mah jadwale iki sampai jam kira dono. Sampai jam 3:30 tiba. Ya Allah sakno Bu. Ndak gak teler ndak kuwi. Ya ngono jane tak sakno. Seragaman nek ana ngrungokno anu 3:30 dah. Ono pidatone kok ngene. Iya isih tak delok yo. Tak wacana ya susunan acara walah iki lho. Pembekalan pembuatan konten kreatif lomba konten video literasi tahun 2025. Ya pembekalane. Terus gimana carane? Jam 7 sampai jam 8 daftar ulang peserta. Jam 8 sampai 8:30 kuwi pembukaan, mendengarkan sholawat, mendengarkan lagu kebangsaan Indonesia Raya dan mars perpustakaan. Terus doa, sambutan pembukaan, pembekalan konten kreatif oleh Kepala Dinas Perpustakaan dan Kearsipan Kabupaten Blora. Terus jam 11:30 sampai 11:30 membangun kesadaran literasi melalui konten kreatif. Mbok piye aku tok mudeng. Membangun piye dia pun dek engko nek tekan omah dikulik ndek entuk ilmu apa mudeng ora bocah kuwi. Terus iki jam 11:30 sampai jam 12 istirahat. Jam 12 sampai jam 3 teknik produksi video dari pra produksi hingga pasca produksi. Berarti ndek iki untuk ilmu Pak kan yo iso diterapno ndek kan yo YouTubean to. Jadi ilmune iki masuk ora yo. Ya. Sirine bayune gian. Terus jam 3 sampai jam 3:15 kuwi pengarahan peserta pembekalan konten kreatif yo. Jam 3:15 sampai 15:30 penutupan. Berarti sampai 3:30. 3:30 pokono kok tekan omah paling gak yo 4:30 lah. Walah, iki kok langsung emosi buka. Tekan omah langsung ojo padha gawe anune ndek wis ben yo padha meneng ae awake dhewe wong kono sing wis ben dadi. Aku iki gak ngene penasaran ndek iki kira-kira iki engko ning Bluro kuwi iki nyantol apa ora. Mergo ndek iki nek lesu kan bleng ta model jak mana apa gak mudeng ngono lho. Gak lesu lah. Gak lesu lah ngono pone lesu kan ngono. Piye ngono ki engko? Wis kono konten yo kono ben pengalaman terutama pisanan wangean yo dhek ben pengalaman keluar rumah, keluar kandang, keluar sekolahan. Dadoi nah sekolahan sing nggawa lak yo dhek termasuk ado wong Kabupaten Blora. Aku menyarankan padamu yo Pak. Iki kan kamarmu kan gak terlalu lebar to. Lah iki kelak pintumu itu kan mengganggu. Heeh. Dicoplok digawe sliding nek dadi hemat ruangan. Iya Betul itu aku ya cocok. Ada tuku sliding nih. Heeh. Tuku sliding nek. Di sliding ae. Dadi kowe di kamarmu ki penuh nuansa Jepang ngono kae omahe kan di sliding ape to. Iya, Lawang iki. Betul itu. Biar kelihatan rapi. Nek kowe pintu ya kuwi lagi mbok buka jeblak kuwi ya wis mengganggu enek lemari enek apa kan mengganggu suasana maksudnya ngono lho piye menurutmu Anjen yo lawang barang spetor lah ya kan iki wis iki cara lawang jamane sapa jamane Mbah Gito lho iki jaman kuwi gak cara umure sapa Mbah Gito wis Mbah ora kuwi lawang kuwi sing gawe Mbah anu biyen Mbah Jan kuwi sing gawe iki sing gawe ngono kuwi biyen Mbah Jan iki saking iki mbah kuwi mbah ngetan mbah ngulon
Kuwi di sliding kan hemat lho tempatnya. Iki kenapa gak ditokno Pak Silo iki? Gak roh, Pak Silo urung pengen ngetokno paling. Enggak mood. Jadi kayak iya Bu. Apa iki kamarmu koyo rolling door ngono ki sing Mas Drek ngisor ngene? Enggak. Kok warung ngono kae, Pak? Duh, kuwi malah luwih hemat tempatnya. Kok gak iso nyeler krono ya kene mek Drek ngono. Rolling door e. Pesanane dah. Duh, tenan kuwi. Kok rolling door. Engko mbok kei apa iki ya karena poster apa. Iki karo ndak konsepku badi berubah kabeh ndak. Gara-gara iki kan setengahnya batako, setengahnya kayu. Nah, iya mbok batako kabeh. Tahu kabeh gak nyandak batako kan. Tapi mana-mana kayune kan. Memang kayune. Kayune penting apa? Mbah selalu ngomong ngono. Ini ya wis. Ya mending batakone kan tiga kono dapur kayak kemarin aku iki setengah wae, terus kowe dadi iki padang kok gitu lho, Pak. Nek kowe mbok buntu kan otomatis peteng lagian sumuk. Kowe iki nek masak mesti emosi kuwi kowe tandani iso menurunkan berat badan iki. Iya. Lah wong panase kok diopen adek. Kayak jadi salah ngene iki ya. Sama Mas Lausi. Ngene iki jan. Jadi kan berketua tak aku tuh kuat ngono Pak. Maksud Allah. pernah aku ngalami ngene iki. Ya ngene iki biaci kasar ngene iki. Gak lulu. Ya loro ya Pak. Iya tak mau ikut timbangane kontrak. Kuwi aktif kehidupan piye iki pernah tak jalani. Dadi nek wong muni, wah, aku begini di daerah gini. Kuwi iki belum banyak. Wes pokoknya ceritaku banyak lah. Mulai kehidupan yang sama tahu. Kontrak sing model piye tahu. Ndok kak ya? Hah? Nanti semen iki Pak kuwi. Goblok iki Pak semen iki Pak. Kuwi dera rondok. Ini mata gue ndok tekak ini kan. Pak tak nami. Tahu aku iki omahku sing kono ngene iki. Dadi mentah sih anu bungane plafone. Apa di losno ngguri? Ojo. Maksudnya ya gak kayak sekat iki. Terus? Yo malah gawe lawang kono, betul kono. Ora aneh. Wis cukup kowe. Samane kurang gede gak sih ambek barang-barangku. Ora apa. Kowe iki sing penting pengaturannya bener, tetep cukup. Wis ngono ae. Nek kowe terus mbok nguncalno jur ngono ya ora kira cukup. Kowe lapangan ora sedeng. Nek mbok uncal-uncalno. Iki sementara komentar tak nonaktifno karena ben gak pinjol guys. Aku stres macam. Tak hapusi malah tambah momen nih. Malah walah ya Allah, aku yang ngomong. Apa aku saiki genten 77 iya genten apa Asero popo. Aku stres ya. Depresi aku merasa sesuai. Iya ki sakjane iki sapa lek sing menciptakan ngono ki sapa? Hackers ya kan sistem. Kuwi kan dene mau karek ngeklik. Jadi setiap konten muncul ki dhek langsung. Iya, kok diklik tok. Ya pokoknya ngene ya pesene ae ya. Karena kaya sithik ya sedikit demi sedikit dikelompokno lama-lama lah menjadi bukit ya Nduk ya wong terae ya kaya sithik. Terus kowe nek pengen padang kamarmu kuwi enggak usah dikei kaca ngarepe, masalahnya kan sebelah lapangan kok nek dader malahan. ya Kok karek iki kudu disentrae. ya karek kon ngijoli ndak. Bedino tukaran Nduk bedino ngono neh dijoli ya Nduk ya. Saiki lho raiku ditawamper kuwi ae ora tau dijoli. Raiku lho, ndek jongok ning kene joglok lho. Kuwi jajal. Kuwi sampe pomo ya kuwi iki kaca kuwi mengkono ya kaca sing senter. Lah wong aku jongok ning kene. Aku senter lho. Wis roh ya wis kok kono lho nyemes lho kok dicerno rene lho iki lho wong sing ngomotone piye. Aku ora cangkemku ora garah ndek iki wis apik biasa ya cangkemku walah terwocos ra. Ndek aku meneng ae mok tel-tel terus bare dintel. Ya asu kirek tak entel, Mbah. Ngono ku ya ora. Entel ku lho sambrun terus iki omahe menungso ya duwe omah.
Langsung kirek bajingan kantil balku yo ora aku bar diswenter kuwi. Tapi tenan guys. Aku juga pengen ngapi-ngapi juga pengen ngelek. Memang bocah zaman biyen karo bocah zaman saiki iki bedone adoh. Anakku gak Maksudnya dene iki koyo piye udah yo. Maksudnya kan kene wong mau kata-kata Mbak Amit jupuk bal apa Mbak sepurane gantinya sepurane yo. Amit tok wis kata-kata Amit ki wis ya Allah. Amit lah sama Mbak aja mendebal ngono tok. Nah. Amite lho yo. Heeh. Kowe iki yo Mas kan iya kan. Kuwi gawe guys yo buka pagar budhe kuwi krek dijukuk balik ngaleh. Atik yo kata-kata Mbak jukuk bal Mbak Amit Mbak sepurane yo gak enek. Ape bal ki bar nyuwenter apa ki ora ngarah. Omah kok. Sampai mlebu omah sampai apa iki lho. Ora aku turu denane tahu. Lah iya maksudnya iki gak enek kata-kata sing Mbak Amit, Mbak Amit. Iya. Yo maksudnya nyadari omah cedhak lapangan cuma ki maksudnya ngene lho yo. Enek unggah-ungguhe jenenge Mas iki berpenghuni to, rumah kan berpenghuni. Mbok yo Mbak tak mendet bal nggih Mbak apa piye ngono lho Bu. Iki gak enek ngono. Langsung sluntu. Kan awake dhewe koyo saatnya awake dhewe berkunjung ke tempat yang baru apa ning omahe wong lah sakmo men kasarane koyo apa mlebu memak aja. Mak, tetep kan celuk-celuk sik ngono yo. Ini salam saluri kon ngono kuwi yo jek Assalamualaikum Mak. Ngono sakmone suwi ngono lagi Mak ngono ki lagi digoleki kan tapi kan saat ini kita ki wis omongan apa meneh wis rada kenal to. Lah iki gak kenal. Wis ngono Dek. Ya wis lah minim. Ya sabar yo. Kebupu wis aku tetap pasang ini kaca yang padang kok. Ben tukaran to terus kan tukaran sampai bondo langsung. Aku apa nggo pacul tak gobiah pacul langsung. Wis rasane utekku yo sloworu rasane. Saking pegel. Aku yo loro ide utekku dah. Ya masa yo kamar gawe nek apa jenenge cahayane dah. Kok apa tuh ngono kuwi lho sing cilik kuwi kok kuwi lho kok ngguri kuwi lho. Nanti kan Padang, guys, yo konten curhat yo. Kokoman yo, tapi yo maksudnya yo kene iki, maksudnya ngomong ini iki tapi sesuai kenyataan, guys. Tenan. Ora enek kata-kata setiap juga bali Mbak Amit nyuwun sewu. Nek kalian gak percaya kalian iso takokno dhewe Bu Yuni sing sering kecemes kuwi yo kan padha ae tek sing omahe men dibuka-buka pagere kuwi nek omongan Mbak Amit nyuwun sewu ngapurane ra enek sama sekali gede cilik padha kabeh. Terus mari ngono ya nek kalian apa jenenge menilai kan mami sebelah lapangan iya ngerti sebelah lapangan. Cuma tapi ki unggah-ungguh ya dienggo ngono guys. Maksudku sak lah kalau Dek biyen iki wis iki wis rumah. Sudah ada rumah ya. Dari dulu ini sudah ada rumah yo lapangan kayak biyen. Tapi ki yo zaman biyen lah ya tinggal bal-balan cilik wong. Bunda mbiyen ki yo maksud belajar sepeda, belajar apa yo ning kene Dik. Pasti apa yo ning kene iki. Sing kuwi kan lagi iso numpak sepeda cilik. Karo mamahmu dikon nganggo sepeda gede. Kuwi mbiyen ki ngarep kono ki ngarep pas sing pojokan nggonku sing enek pasir-pasire kono ki yo Bu nggih. Kuwi enek lapangan lompat jauh ki lho. Lompat jauh nang pasir ngono lho. Sumpah enek biyen. Pokoke ulang kagak tinggo apa nek. Saurunge joglo. Jadi ki sudah tidak asing dengan permainan asine ki apa awake dhewe kuwi. Cuma zaman biyen ki gak kok ngene lho Pak. Terus akhirnya kan aku dikon numpak sepeda gede to, Mbak aku gak iso cekeli sik. Dicekeli mamamu kan biyen ra nyiksa aku. Dicekeli bisa nih, cekeli sik yo. Nek gak ngono dicolno pas kuwi lapangan kuwi ndasku nunjuk ning pasir sik tanane. Tenan tak omongi kowe. Malik Dek Pak. Nah, mau kowe ngono kuwi dikuyut cekakaan ora tulungi. Kuwi Dek biyen mamam tak critakno. Mulai sekolah gak tahu nek gak nerak lawang. Tenan lawang priyak berarti. Kuwi wingi teko mamam teko. Kenapa iki? Karo kuwi wis gak gelem buka lawang. Mbok gak gelem buka gak gelem. Pokoke ditorak langsung kok kono pian. Ya ora tau tak kunci lawang wis roh nek kelakuane anake ngono. Nek tak takoki ngono ki kleson apa piye kok nerak lawang. Ben gak usah buka ngono. Usah buka aja. Ya jali, ngono ki piye? Tumpake tekan jero nek aku kan normal Tuntun, buka terus lagi dorong ngono nek kuwi nek. Gak langsung Takoki iya berarti kok. Tenan kuwi. Masa sebenarnya
deh. Awak tenan tak omongi kowe. Aku ndak duduki omongane kan. Oh, mbokku tek nemen ya yo. Walah yo masan. Ya ora lesu nduk kuwi cerai ngono kuwi dhek mau buka lawang. Pokoknya buanter dibanter terus tawar bruak. Dhek ku banggane iso nrak lawang ngono kuwi sampeyan kene. Saiki kelakuane padha karo kowe. Aku kan nemen iki lho. Aku ndak tau nabrak lawang. Lah nek mau tuwrak ya. Iya dong, Mas. Cuma tapi nek belas sekolah kayak aku normal iki gak tau tak bu apa? Tak ngono kuwi tak piye bu apa Kok jaluk sepeda tak kandhani yo. Yo sampe apa tatar air yo. Sampai kuwi jaluk banyu udan. Kuwi ra ditukokno yo ning ra duwe eling nggih. Direwang gering tak ndani kowe sam. Nek njaluk apa direwang gering ngono kuwi. Nek njaluk apa Jaluk apa gering pokoke mbok emi tak ndani. Jaluk sepeda ya direwangi guring sampai pirang-pirang dino sampai cacarare irung sampai dilewer-dilewer takok yo Mbak Wik cek cuwilik padha cilike nek jaluk apa gak kena dikandani. Oh, berarti satu-satunya. Oh, satu njuk tas njuk tas. Sesuk niku gak kena, sesuk ngono gak kena. Ngono tek aku nek satu-satunya tak seneni mbene. Lah saiki yo Makane anak iki kan cerminan orang tua. Iya. Ya wis. Lah yo kadang nek mama nyeneni aku biyen kuwi. Kursi kok jaluk helm. Jaluk helm INK kayak aku yo tak rewa ginjal-ginjalan samda. Tapi pokoknya ngono ku yo gak gelem menyadari bahwa aku yo adalah dekne waktu biyen ngono yo moi. Ya saiki yo ngono ae guys, tapi saiki aku yo iso ngat gede yo. Ina terus gawean dhewe yo wis lah. Bisa dipilah-pilih. Ya wis guys. Muga saiki kabeh anak putune bayi kare apike. Amin. Ayo nek biyen ngono ya wis nduk wis ben mabraki lawang sik. Jeruk ora kandhani. Saiki tuwek jute mari nek wis nduk. Iya, maksud sampe saiki ya ben mabraki lawang terus iki. Kok iso gak kayak petor awake dhewe kuwi. Kok iso apa Iya kan. Ning ya Bunda. Ning gadu. Sapa? SD-ne. Aku ya. Kuwi mulai nabraki ke SMP ya nduk ya. SMP ya. Sepeda SMP nek gadu ki ngaku mbiyen. Aku ki sekolahan kene kono nek mlaku bocah ra karuan bocah sekolah. Ora enek bocah. Aku takoki Mbah iki. Ora enek bocah nggo sepeda kene. Nek SMP numpak sepeda ontel kuwi anggere budal sekolah nguanges kan munggah. Iya, munggah. Nek mulai rada Anjor. Mulai anjur kecek nabrak lawang ya kan sekolahane melet ketak mau piye munggah dek dalane dek. Iya, tak kandhani ya nduk pindah rene ya. Nah iki. Jenenge pindah rene sepedae ditakoki Mbak Wi. Nek buntel nganggo apa Wi? Nek naleni. Sepedae kan anyar. Talene spray dipokoke buntel. Pokoke ditawari tapak meja gak entuk lecet sithik dimotrek kuwi. Diplastiki, dibubel kaya ngono kok nduk bubel kaya patah tulang. Bubele kuwi roh sentowanan kuwi dilakoni dhewe nek bubel. Ora ngongkon bakung. Oh, pasti nek duwe barang anyar ke aku. Kali lecet. Tapi nek wis ora terang. Tapi nek wis kawak, yo wis lawan terus. Kuwi cek wanyar ki mulai kok ngrandu ki tak critani neh iki nek cerita kuwi. Nek gak percaya takok Mbak Wi iki. Ditawaleni sepedae terus kuwi diunggahno gak oleh diunggahno angger wong. Ndeke melok nampani kok dhuwur. Mergae nek ndeke nampani kok dhuwur, ndeke iso nata sing apik. Ya Allah. Padahal yo ora gudak. Astagfirullahaladzim, yo segitu nih mama. Iya takoki lho Mbak Wi terus saksine Mbak Wi kuwi sam jenenge mamamu kuwi. Nek njaluk apa ora kena dikandani yo. Nek wis nganu kuwi nek apa nek barang anyar nek ngene ra gak tau dijak pindah-pindah ki Bu Yuni mergo mbiyen dijaluk Mbak Marinten Baturi Baten. Nek iki pindah-pindah morak marek ning kunduran ning ndi. Soale kaya kucing anak-anak niku. Budhe. Mergo budhe iki kaya kesayangane Mbah Ten ngono lho cara ki dienggo kanca jumaste jebuk jak pindah kabeh anak emakku kok karo sapa. Oh, Mbah Ten agak anak ya. Gak duwe, Mbah Ten yo ngepek bayi iki lah. Ayo. Ibu bayi meninggal terus bapaknya nikahnya terus langsung bayi di ngomong karo Mbah Ten mbek iso. Nek Mbah Mar ki saka sapa? Mbah Mar kuwi adike Mbah Ngiso. Dan nek Mbah Ten kuwi adike Mbah Lamijan. Mbah Lamijan kuwi Mbah Yi kuwi adike Mbah Ngiso yo nah. Mbah Lamijan kuwi bapake Makjah. Bapake Makjah kuwi karunan
Mbah Marinten sing ngomong ayi kuwi dulure lanang. Nek Mbah Ngiso kan Mbah Mar karo Mbah Sarti kuwi dulure wedok. Mbah Kijah. Mboke Mbah Yilah kuwi adike Mbah Ngiso. Mbah Mar moke Mak Pani kuwi ya adike Mbah Ngiso. Mbah Ngiso ya adike mok lanange mok Mbah Yasir tok, Nduk. Mbah Yasir kuwi bapake Bu Suntari sing Leklan kuwi Nduk. Saiki tak jlentrehno ayi kapung sisan dadi roh padha roh putune roh kabeh. Lek se guru tenanan. Jadi aku nek nyeluk kuwi apa? Mbah ya. Mbah lho. Mbah nek nyeluk anake. Yo Dek lek Dek. lek Bu. Koyo aku nyeluk lek lan lek ngono ki Bu yo. Oh ngono kuwi Dek ya lek. Ngono kowe nyeluk sapa jenenge? Lah kuwi anake Dede kuwi nom-nomi. Sak pantaran kuwi. Iya iya nom nom. ya Pak No. Lek berarti. Iya lek kabeh. Lek pernah lek masih nom lah. Lah saiki kaya aku ambek Mbak Wit ngono ki yo. Kan tua aku, tapi aku tetep nyeluk Mbak Parti. Kok ngono kuwi pernah apa mergo kan badasi Sing bareng. Mbak iki. Mbak Yune Mbah Yi. Bar Mbah Dasi terus Mbah Sam. Bar Mbah Sam. Mbah iki bontot tapi iki nikah sik orkestra iki kok. Gak apa-apa wong cerai wis kudu nikah. Wis gatelen kemriyek. Nek delok kontene goyo kembali Nek kemikal. wong papa ti apa ya ya angger kumpul ngono kuwi liyane iki isik padha ya apa cilik-cilik. Putune iki lho, putune isik cilik-cilik ya kene. Putune wis sampe mbuyut. Nah, lah iya. Dadi kan bayi kan Ini guyon pemirsa wong cerai yo renek sing di konten bahan iki bingung. Jadi Ada bayi ki nyeritakno dhewe ra ngendo wong penting mau puasa-puasa dak baik. Konten kreator ki bingung juga apa yang harus dikonten setiap hari ben pemirsane gak bosen, ben selalu ditonton, memberikan hiburan yang menarik, tapi kadang awake dhewe iki yo kopior. Tapi aku pengen ini loh Pak, awake dhewe ngopo sasi ayo undel yo. Undel mencasi kalah. Ngabur tas cilik nek menawa mah tambah nemen nek tambah. Lah Nek tambah pinter bunda ya pro. Lah yo kok ayo undel. Nek butuh enak berapa bunda? Iso rasem. Raja Ringdel iso rasem. Tapi masalahnya butuh aku terus terantumu aku mau. Iya, ternyata mulai Mau aku biar tahu dah ya Allah apa mati rasanya dujep bayi Rinso. Sawah ya tak biaya terus kayak Rinso ya tak ujek ketularan kaos putih lho Nduk kuwi terus tumone teng terwemplek. Kan pas kalau nih luar Jawa kayak yo kan ngene kan aku tuh duwe Bu Salwaki aku ngene. Saiki kok kesak-kesik terus aku gak mudeng Pak. Dadakane tak buka Pak tumone Pak. Wis manak-manak Pak terus akhirnya tak cowandak cak tak dari kamar mandi tak kayak daya panas dak kaos porot ki tak uyekno. Sumpah padha ya apa rasane ndase rasane pecoplok. Angger petuk ndeke lah tak cowokeli tak suwariti tak cowoti sih sampe aku tak guguti kuwi ning kamar mandi. Obabone ra macate. Jagar babone. Kok lho sampean piye? Ki rambutnya ndek lah tapi tumane gumbel kayak rambutnya kan kotel. Ndek tapi kotel. Mendino kan menu undel penggandane. Amen gundangan jenenge undel gak iso gak gundangan iki. Wong milih tek gundangan ngene-ngene tower sik eo. Ya kayak iki tumone set ya Allah mulai Masa Allah Nduk langsung tak suwanda. Iki tre urip konangan. Tuh nek wis gatel kuwi semua anak kemana. Wis anak beranak bercucu bercicit kuwi. Lah kowe anggere selingso mengtes sesuk metes. Alah. Lah sesungguh wedine. Ya ojo sampai. Ya sampai takon ngewangi petan tanggaku Bu Salam. Aku wis kuwesel dadi parakno rene wis kok takon ngewangi petan. Aku wis ruwisi Bu nek nulari aku. Iya Dek. Tenan Dek. Bayi kan bendino tuh bedaya aku masam. Bendino lek tuh bedaya. Nek turu tak krodongi ndek men nganu tumone gak bering aku tak krodongi tak beno nek turu nek krodongi ya. Di uyap daya ke adalah ndas uang padahal iki ya Allah. Rasane kok apa? Kan panas aja. Panas. Saya kira tangannya panas kok dene nek sirah. Kok wis pemirsa kok sampe teko tumo barang kok.
Terima kasih, sekian dulu kontennya. Pokoknya Dinantikan sebuah konten bayi selanjutnya. karuan. Iya, pokoknya juga api itu LE. Sekian dulu dari kontennya Pawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.